Apa ana sing tok curigai? Wonten, Bang. Sapa? Sing nyuling. Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isin. Kula menika nek pipis panas. Nek napa? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono men. Sak sampunipun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten Parangkusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menika kagem pipis menika pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Ayo iki bejamu, iki bonus. Nuwun. Mun nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampan ana. Menunggan. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembah nu. Lho, Mbak. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbak? Ayo iki bejamu, iki bonus. Matur nuwun. Mun nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampan ana. Kula nuwun Pemban. Monggo. Pemban. Punonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh, Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. apa ana sing tok curigai? Wonten, Bang. Sapa? Sing nyuling. Wonten, Bang. Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget, Bang. Ketok banget. Kali kula niku ketok lemeli. Lho jenengmu sapa to? Kula Katno. Meri kali swara kula. Aku wis tau ngrungokke swaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Piye? Matur nuwun Bang. Kowe kok bali serak meneh. Nek nggih nyuwara mboten, Mbak. Saya bali kana. Matur nuwun, Mbak. Benjang teng kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ritok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Lah sesuk nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mulai iki wong sugih. Nun sewu penemban. Apa kowe? Nuwun sewu Penemban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino. Nggih. Ngapa? Arep njaluk tamba apa? Arep njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino. Aku mung iso menehi syarat dongane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun.
Ngopo? Lara apa? Mboten sakit. Lah apa? Kula namung badhe curhat. Curhat. Nggih. Semah kula menika langkung enem tinimbang kula. Wo, lah kowe umurmu 72 kalih. bojomu 3 gangsal. yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesan niku mboten tau wangsul. Oh, Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku kathoke kula kumbah. Nang jeron kathok niku enten gambare wong wedok. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujana karo bojomu. Lho. Isa uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese penggemar sinden ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodha kok lanang salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel sing ngebel niku tulisane wasita ngaten. Oh. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Oh, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. No. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu umur 35. Kuwi jane ora ana syarate, gematenana. Ngoten. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dume wis umur 75 terus nglomprot. Ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe seolah-olah ora. Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo kuwi swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge iki musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kowe nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk Margina. Nggih. Kula kedah kados pundi Dandanana. Alon-alon digemateni, dimasake. kula riyen pegawe rumah makan. Lah. Kuwi iso tok nggo godo. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diulah-ulahke nang omah mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digaweke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Ning nek wong lanang ora tau tok olah-olahke, ora tau gaweke wedang. Wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalahke wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore bengsine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi, ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Niki Sebarke ning ngarep omah. nggih ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyan ngrek tombok kok malah ngrekoso ora.
Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis kana bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu Bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Nek filter aku doyan. Benjang menawi betan napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono, ngati-ati. Nggih. Wah lho, mlakune dadak diegol-egolke. Jane bodi kula sae nggih penembahan. Apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa ora? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu penembahan. Sopo iki? Dipun tepangaken. Sabar. Kula saking nganu pundi niku Sido Arum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tombo. Watuk. Ayo. Nggih. Wis pirang sasi lewat to? Mun 3 taun. Ora tok tambake. Mun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Ya pundi-pundi alternatif. Nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat. Kajeng enek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omah duwe wis jeruk ora? Kadang ngene tangga. Ya ora apa-apa. Njaluk. Nggih. Terus Aku kuwi mung karo kecap. ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke ning sendok jeruk urut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tegese diobong jeruke. Oh, Terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Engko nek ra mari bali mrene. oh nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Engko panganan. Nggih. Mengke hintril. Udu. Iki obat tenan saka Cina e. Oh. Matur sembah nuwun tanpa pamit nyuwun pamit penemban. Ya sing ati-ati. Nang sekedhik asal leh kula duduk sumur Rasa. Kuwi rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to, tak dongake mari rasa kaya apa-apa. mboten niki tandha terima kasih kula. Ora usah. Ya tak tampa ning wenehno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo? 4. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya menika ora wong ampuh. Iya. Lelenge ra jamak. Sampun Sing ati-ati. Alon-alon.
mesakake. Kena apa? Dipun tepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Jaman nem-neman kula gleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kalih kula sakniki kula nek teng pasar cembongan dadi bandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu. Nganten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikilmu ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol mongko le dodole kulakane wae 20.000, golekke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000. Mongko tok dodos duwite tok jaluk tok peksa, anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Duwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih, rumiyin kula tumbaske toya atos. Toya atos ki Minuman keras. oh. Minuman menika toya, keras menika atos. Toya atos. Dados Mbah Jenggot tenggen anggur nika asline ndase atos. Oh. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kowe duwe kaya aja tok nggo. Terus Sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to. tersih Balekke mboko sithik. Kalau disuwunke ngapura. Tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe. Kula diparingi ngapura nggih Pak, Bu, Lek, Wo lan sapiturute. Kowe ndedhetuke aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi seranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi, oh selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Ternyuh ati kula. Kula mbiyen ya kaya nglalange raja-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sega wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sega meneh. Nggih, matur nuwun panembah kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ngajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati, Nggih, sumpah karo sing gawe urip, nggih, apa sing tok ucapake nggih. bakal tok lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Panembah, Piye? sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembah nuwun. Lho, Panembah. Iki kok nggih ngadeg Panembah? Ayo iki bejamu, kuwi bonus. Matur nuwun. Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana tiyang. Bune tampan ana tiyang.
Monggo, monggo. Kula nuwun Penemban. Monggo, monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane Kula Wiraswara. Penemban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh, Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. apa ana sing tok curigai? Wonten Mbak. Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget Mbak. Ketok banget. Kali kula niku ketok lemeri. Oh, jenengmu sapa to? Kula Katno. Meri kali swara kula. Ah suara aku wis tau ngrungokke suaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nek mung jeneng iki gending opo roti ngono kae. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani menapa? Ya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra? Pemreng kita ada. Rembut iso omong tenane. Mingkar-mingkur ing ngono. Mingkar-mingkur. Loal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kalih juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Nggih. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Non, Jam kuwi copoten. niki adus barang kula nggih. Jam ku adus barang dienggo Anti air. weh Kali anti bayar. copoten sik. Nggih, Pak. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek. Ora. Aku ora ndek milik kamu. Jam koyo ngono nggon aku kek banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno, kula wonten dawuh penembang. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun Panjenengan. Kowe. Kok bali serak meneh? Ning nek nggih nyuwara mboten, Mas. Saya bali kana. Matur nuwun, Mas. Benjang teng kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ritok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Rasane nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mula iki wong sugih. Nun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidomaya. Weh. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Oh, ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuh.
Njaluk tombo apa? Penemban. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono penemban. Sak sampunipun kula malam jembah kliwon menika sowan wonten Parangkusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menika nuwun sewu. Mulai kagem pipis menika pedhi. Mesakake. Kena apa? Dipun cepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula gleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kalih kula sakniki kula nek teng pasar cembongan dadi bandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu. Nganten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam, Nggih. hukum adat, Nggih. hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Kuwi seranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Trenyoh ati kula. Kula mbiyen ya kaya nglalange rajamak-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ngajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati, Nggih, sumpah karo sing gawe urip, nggih, apa sing tok ucapake nggih. bakal tok lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Penemban, Piye? sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembah nuwun. Lho, Penemban. Iki kok nggih ngadeg Penemban? Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus. Matur nuwun. Mun nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampan ana. Kula nuwun Penemban. Monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula wiraswara. Bamban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh, Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. apa ana sing tok curigai? Wonten ora, Bang? Sapa? Sing nyuling.
Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget ngono, Mas. Ketok banget. Kali kula niku ketok le meli. Oh, jenengmu sapa to? Kula Gatno. Oh. Meri kali swara kula. Aku wis tau ngrungokke swaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nek mung jeneng iki gending apa roti ngono kae. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani ngono, Bang. Ya, engko tak tambani. Ning aja sok sudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra? Pamane kita ada. Rembut iso omong tenane. Mingkar-mingkur ing ngono. Mingkar-mingkur ing ngono. Loal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Coba mbok njajal. Jam kuwi copoten. Non, Jam kuwi copoten. niki adus barang kula nggih. Jam ku adus barang dienggo Anti air. weh Kali anti bayar. copoten sik. Nggih, Pak. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek. Ora. Aku ora ndek milik kamu. Jam kaya ngono nggon aku kek banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno, kula wonten dawuh penembang. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun panjenengan. Kowe. Kok bali serak meneh? Ini nek nggih nyuwara mboten, Mas. Saya bali kana. Matur nuwun, Mas. Benjang teng kula caosi bawal. Ora doyan aku. Iwak ritok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Lah sesuk nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mbok iki wong sugih. Nun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidomaya. Weh. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Oh, ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Njaluk tamba apa? Penemban. Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isin. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten. Ampun sembrono penemban. Sak sampunipun kula malem jemah kliwon menika sowan wonten Parangkusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menawi kagem pipis menika pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngapa? Sesirih. Sesirih po dikum banyu sirih. Sesirih menemban. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tanggo berhubungan karo bojomu, bojomu meru kena, kowe dosamu tumpuk undung.
Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono kuwi. Ora sakno kowe. Engko nek nganti parah bolong kowe. Penemban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok golek iki apa to ya, Nyok? Nyok. Inggih. Inggih. Anu bali kono. Nggih, ngestahaken dawuh. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa? Kula Santosa ngono. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kuwi. Ayo bali kono. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono iki. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbani sing ana metu kono. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya wina ya ing asepi. Oh. Dalidir kaya sela blekiti sela. Araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut ngirit wadya balane sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyantunipun Sang Begawan Sabdawala. Dados sakula ing mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumrajak tanpa lalapan swana patih Harya Sengguni. Pindha kompang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone miang kali ingkang kanggung peksimi beruluke ngungkuli langit Dimate pripun lah kok jebul kaya ngene kanan pertapan kembang sore mongko kondang kumandange nganti jagat menika keberbeken marang kumandhangi pertapan kembang sore. Barang kula kalih panjenengan sampun prapta wonten pertapan kembang sore lah kok kahanane kaya ngene iki. Oh, sarwa nguciwani, sarwa nguciwani. Pendhitane wae pareme ora kaya pendhita sing ampuh. Nggih. Malah kula kok sujana. Sujana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk ten. Sampeyan iki ampun ngawur. Mosok Petruk kok dadi pendhita niku ora bakal nukal. Petruk niku ngelmune sepira? Kanthi dening sepira? Kekuatane sepira? Mamon mawon kula tak takon. Nggih. Brahmana. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandhake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalau kengrat ngebaki jagat. Kersanipun rawuh mriki. Ngene ya Sabdawala. Praptaku ana ing kembang sore iki saya diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nyatakake ento kembang sore iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amangkono pancen kepara nyata jebul kowe ingkang madheg Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Duryudana aku kinen boyong kowe prapta negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora aku wis gawa para sata kura segelar papan. Yen kowe wangkot ora gelem tak boyong marang negara Ngastina aja kelakon dosa. Apa kelakon? Pertapan kembang sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Jaja muntaplir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Blarak tenan to. Aku wis mbatin.
Pertapan Kembang Sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandhake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah, Ndara Dasih iki Penemban Duna rawuh mrene arep meksa karo Begawan Sabdawala. Nuwun sewu Penemban. Neng pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Lho, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampeyan ora ngerti tata krama, sebabe sampeyan ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampeyan menika nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. As, rasa dadak tata krama, rasa dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe orang nyawang karo aku. Aku ki piyayi luhur. Aku ki her. Aku ki pujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadak tata kramane. Ora sandadak nggo tata krama sing kuwi ganti kowe gelem budal apa ora? Ora gelem budal, oh, aja kelakon dosa. Pertapan kowe tak bumi angus legane atiku. Raden Antasena, piye, Mbah? Sesone nek ora tak dawuhi rasa sok gleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok gleleng aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike didupak, wong kaya ngono apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan Kembang Sore. Jagung bakarane kok, Mbah. Lho, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamu ing Parasa tukul arep gawe geger Pertapan Kembang Sore, aku karo Pak Dianoman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem Pertapan Kembang Sore, pecaten lek dadi cantrik. Nek ming kandheng ana ing pangucap aku ora sudi ngaku murid karo Raden Antasena. Nyuwun pamit, Mbah. Yo. Sang Satama sang Kapilayu mandhap saking Pertapan Kembang Sore kula ingkang putra Dursasana Cemadung Dawula. Pamanadyan putrapun Surtayu Cemadung Dawu, paman putrapun Kartomarma Cemadung Dawu. Lah Bat. Ya napa, Mbak iki putrapun Durmagati Cemadung Dawu pendhapun paman Dalya Cekudi. Birsasana Surtayu Kartomarma Durmagati Citraksi. Kirke cantrike Sabdawala tegese ora kelakon mboyong marang Begawan Sabdawala kang mangkono bakal dadi dukane anak Prabu Ngastina. Wah, ladal. Pandhita gunung nangnung. Pandhita saka gunung. Piye kok meneng? Sampeyan ora omong mau-mau. Wah, tiwas kene bengok-bengok. Piye? Nggo wangsul. Lho. Kok bali piye? Mau ora kaya-kaya lemu matur kok saiki bali. Kudu ndok rangket. Yen kowe iso ngrangket santri ing Sabdawala, kowe iso mboyong marang Begawan Sabdawala. Ning yen ora iso, ya wis awak dhewe bali nglenthung ora bakal entuk gawe Dursasana. Wolah. Nek wau kula pikir cantrik-cantrik ngene wong Karang Pradesan, wong mriku mawon. Nek gandeng sampeyan paring dawuh, cantrike Anoman Ali Antasena. Alon-alon, Man. Alon-alon piye? Dipetung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Mergo Anoman Antasena niku wong ampuh-ampuh, wong digdaya. Lah, rak tenan to, aku wis ngerti kok.
Ora kaya sumbarmu nalika ngarep bareng saiki kowe ngerti cantrik Sabdawala Anoman karo Antasena kanjur katon pucet cahyamu raimu kok kanjur alum kaya ngono. Sapa sing wani kali Antasena? Sapa sing wani karo Anoman niku satriya peng-pengan kabeh. Anoman niku arep kethek niku gembong mangle awan. Tau tate dadi senopati ning Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Neming kula musuh Anoman mulih iso mlebu ICU man. Rasaku kan gunem tanpa guna wis ta. Kowe menang Watanaja maju mbaka siji maju bareng mara. Anoman dikeroyok Antasena dikeroyok ora jeneng mukal yen to kabeh bakal kalah. Ora bakal kelakon ning antase wong 100 kok kalah karo wong loro. Maju bareng aja maju mboko ijen. Oh nggih. Pangkatipun para putra pinjang menapa ora ketang sambunga Baracara lintang mangkata dina iki. Surtayu budal nggih ngestaken dawuh. Kartomarma budal nggih ngestaken bau. Citraksi budal.